Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Goblok. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Baik kan pikir kadang ki ngeblank pemirsa. Oke, iki aku untuk berkat soko sepupuku Kapuan bacaan setahun meninggalnya Mbah Kas. Mbah Kas itu kakak sulunge Pak mertua. Mbah Kas, almarhum Mbah Kas, almarhum Mbah Ran, almarhum Mbah Umar, terus Pak almarhum Mbah Tri, almarhum Mbah Tri, terus Bahar. Berarti dulure Pak sing karek sing alhamdulillah sehat seger waras yo Bahar. Berarti dulur Pak yo Bahar tok yang harus meninggal pemirsa. Yo padang gelani jembar kuburane ya pemirsa. Kita buka iki aku ngontane bengi pemirsa wong prayo nek bancane nek bar magrib yo bar isya. Iki kan kira-kira nek wong kene iki wah kene adi pemirsa jasa catering masak-masak ngene iki ya nek kadang kala jenenge duwe kesibukan liya-liya apa jenenge pengen ringkes kene iki jasa catering masak ya akeh. Dadi rata-rata wong kene iki ya relatif kebanyakan do catering pemirsa. Oke, kita buka dulu ya pemirsa ya. Kita unboxing. Itu berarti pendak pisang, bahasa Jawanya pendak pisang. Setahun meninggalnya Mbah Kas. Nah, ini jajane roti pemirsa terus roti ambek pisang ki biasa kerah wajib nek wong Jepang pemirsa. Saiki ringkes ora bingung apa-apa. Wes iso catering. Oh, iki pemirsa ya. Ya wis umume berkat wis ngene iki. Padahal gak ketinggalan apem. Terus saiki ngena karek ngekek duit nang tukang cateringe diterno pemirsa. Tuh, iki ana bumbu tahu, mie, ayam panggang ya, bumbu tempe. Oh, iki pemirsa. Gak bingung kira-kira ini ya variatif aku yo ora roh regane catering ini ki gak ngerti. Aku cuma ngerti mang apa jenenge Mbak catering ngeterno berkate pemirsa. Yuk kita buka. Wis wis bermangan pemirsa kok cucu bakso tak dulang. Aku yuk lali nek iki pendak pisane kan yus jenis bacaan setahun kemudian kan yo ora eling ya pemirsa ya. Saya wis aku wis mbak ning pesen catering. Pemirsa. Biasanya aku gak mesti pemirsa. Wis kira gini. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa kita kumah tak umri sak bisa. Pengen berbagi teh ku tak antekne sisa teh. Napa meng? Mbek bumbu kacang rata-rata kan ngene pemirsa nek berkatan. Bumbu kacang, bumbu tempe. Kemana kucingnya? Ayam putih langsung nih bagian kulit.
Jadi setahun yang lalu iya. Kane kakake Pak sing pol barep sulunge Pak mertua bisa. Mantep enak bisa. Oh, si Mengku. Ya, Meng. Maaf ya pemirsa yo. Maknya maaf aku sekarang aku gak enak kalau pemirsa yo. Sebelum maaf, kayak banyak gangguan. Mantap enak. Terus mam, ayam ini ceremonnya juicy, bisa gurih, juicy. Jadi dipangan gak kering banget. Biasa ana empuk-empuke, juicy-juicy-ne, mantap. Mbak Ika kayaknya kayak komentator kontes masak. Dan Mas Eki gak bingung misalnya ada ringkes jasa cutting sakit di mana-mana ono. Di batur siji men. Tak lupa di mana-mana ya perkataan mesti lupa ulang. Mang, ayo. Ayo, Mang. Kulit cimi, Mang. Amen. Oh, jenenge yo kewan pemirsa. Kuwi malu mangan. Kayaknya iki yo mulai perbatasan Linggo sampai Wangkot, ya sampai tekan perbatasan sampai Cabean yo. Wangkot Cabean ku waduh bisa aja sampai tering.
bakul jangan juga. Nek aku kadang gak masak tuku sayur, yo nek kadang pengen ambil jalan-jalan yo kadang mampir nang ibu Mbak Dian keburu dhewe. Nek gak nek pengen cedak yo nek kene wae. Gak bingung jaman saiki. Bengi misalnya tak segone kok blangkemen lontong kecap akeh. Bakul mie ayam keliling akeh nang kene iki dodol apa wae gak payu pemirsa. Setauku kan aku pengetahuan ya. Besok ya jenenge duwe cah cilik iki ya seorang ibu niku ya umume mesti kan kedepek ngepeni anake dhisik, ngepeni omah dhisik. Nek susuk ngruput masak iki kadang kala yo nyandak gak nyandak dadi esuk iki iso tuku segone. Bekal anake, mbok sarapan anake, saiki kene dungu iki pemirsa. Karena aku remenge dadi tak critakno. Kok kedeng barang iki sama saiki sepenting urunge kondo karo jasa dina. Dina saurunge patang dina saurunge dadi kono kan bondo ngelongi. Kan enak tombok beres diterno karek dikondangno dadi awak serius di omah iki tenagane iki gak seberontek tenanan. Mbah Brane kan yo ora arah macam-macam. Kayak Mbah Bibit winginane baca almarhum Mas Manto kuwi yo keteng seminane kae. Alhamdulillah. Akhirnya bisa. Menolongku jelas. Ya aku sak berkat ke pontek orang entek kok bisa. Kalau juga nek mau bandulang jutu mangan. Mangkar ndelok. Lima sore niki sedikit aku pengen ngonten pemirsa yo kan. Kok wis kesore cah yo wis aku ngono cuma tak delok tok ambek tanggo status WA tok. Bocah-bocah dolan tiang dramben karo SD kene pemirsa. Paling tunggu acara perpisahan wae. Wis pemirsa yo terima kasih. Udah awakku saiki ngene. Sing ngerti kon pertama kali aku ngonteran awakku cilik terus aku memang cilik wong. Awakku nek iki sesuai ayem lemu pemirsa. Subur apa nek kafe implan wis tambah subur. Wis pemirsa ya, kok kakek ngomong iki Mbak Eka iki. Bercanda ya pemirsa ya. Wis semangat ya nek karo aku ki ya ono bercandane kontenku konten keseharian iki santai-santai pemirsa. Pokoke penting padha ngenahi ya. Tak tutup dulu ya iki mang kontennya unboxing berkat dari sepupu bacaan setahun meninggalnya kakak Pak mertua. Oke. Terus semantau hari ini ojo lali bersyukur ben ora for. Terus semangat untuk hari ini ojo lali tetap semangat. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.